sekawan. Ini pun ingin sekawan. Pangimpen gih. Buatan. Buatan. Uang kan kancan cakap tu. Oh ngatur. Terus pun ini kok. Sekawan ni tu tuki tenggen gula. Ngatur. Itu lah jengkula suka ni pakanan. Ngatur. Ini ku ngantos wonten kalih tahun wonten gen kula tapi asale saking pundi lungone teng pundi pun mboten karuan nggih lan niku nalika sih kula kopeni nggih dene iki wae ya niku saben dinten jumat niku kuwi wonten krapyak wonten kuwi krapyak niku makam mau nggih cukup ya nggih Prabang itu bantalan waktu itu sekarang kalau teriti jadi kok asum itu ledak wonten pesarian itu bantalan waktu kan iya dan itu saat jurni ipen kulo ingkang guru wonten carian itu kok tiang ingkang ngagem kaos sebab rawo ira Pitung dusunan? Wulung doso 6 Wulung puluhan 6an ya? Iya Dada setahun wulung puluhan 6 tahun tak ngoten iku ya? Iya Menawi saat ini kira-kira ya sih berbau kramatnya teng setelah gempol tak sih kata ya? Sih yang meninggal ten dusun Depok mriki mawon sik wonten kode-kode alam wonten mriku. Kados gagak. Kados wonten-wonten burung-burung malam wonten niku. Oh, ngoten nggih, Bung. Nggih. Nggih. Nggih, sementara ngoten gek matur suwun sanget Mbah Suroso nggih asmanipun nggih. Nggih. Mbah Suroso niki sesepuh wonten Depok nggih. Nggih. Lumayan